aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering mikir angsuran BRI. Iya bener. Ya lagu nglakoni kabeh piye bener. Gedang raja sak lurung Curung. Gedang raja sak curung dicampur sukun. Timbang urung ayo dolan ning stasiun. Saiki wong wedok pokoke diplek abang-abang mah kentil ini. Berarti awak kentil wong wedok-wedok. Jare bocah iki lho delok lho. Enam-enam lho. Kowe budal rene numpak wedah bebek no kowe didoni kowe. Lah rene nggawa jas no mesti ngintil kowe. Sampeyan nek mleh bojo golek sing piye? Sugih. Lah, iya ta? Walah, bocah saiki roh aku. Eko, Mbak Elis niki ayu napa mboten? Ayu. Mbak Pak Eko ngesir. Pak Eko ngesir. Ya Dek ya. Sik. Sik. Mbak Elis, nuwun pangapunten. Pak Eko niku cilik napa gedhi? Timbang sampean yo gede Pak Eko. Lah, Pak Eko gedhi. Gampang mungkret. Anake cukup loro. 2 cukup. Wah, dadi pegawe kabeh. Alhamdulillah. Dadi meri, Nduk. Ning aku dhisik ya barang kebacut. Lah tak tekokke Mbak kok anake loro apa? Ikut KB. KB. Namanya KB itu keluarga bercelana. Keluarga berencana ora bercelana. Arep mbok rencana nek ora padha bercelana, ya tetep meteng tak omongi. Diomongi kok. Piye Mbak Dal? Mbutewa. Apa? Rambute dawa, iki pikirane ora sing-sing to. Lah le muni mbut ngono kayane. Mbutmu wae. Ayo mbutmu wae. Rambutmu dawa. Aku nek ana ya duwe. Litmu ning, kulitmu kuning. Jenengan? Apa aku? Limuceng. Nah, iki ketara banget kowe. Lah apa limuceng iki? Taline kenceng. Tali apa ora ana sing tak taleni kok. Tapi nek njiret kuwi. Iki wae. Iki ora sandangan Jawa kok. Lah ya sing penting aku nyandekke tali. Iki soceng sondo. Lah iki lagi ya, Pak. Iso kenceng iso kendel. Manut kula nggih, Bapak. Jangan-janganmu. Apa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayune budhek. Kok budak? Lah iki mah aku genah omong kowe. Sindan kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok mbok saradan iki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku iki nek omong masih alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku iki kuwi sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ayo sio. Ngandel. Ngono kok kan ora muni budak. Kowe iki sudah rungon, kandhane ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Kinanti tak pilih. Kinanti tak pilih. Asing kene Apa? terus Bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Wedok tenan ndrale. Bojoku ra betah to, digertak. Grup ya. Ayo nduk ndang metu. Dalane selanggo gantian repake. Oh anakku langsung perucut metu. Lah, Tenan wi. dalane selak nggo gentenan. Karo pake. Lah, Pak iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinare lewat ndi engko tak tututane. Wong dalan. Oh iya. Ya ramah itu ya wong mbok menawa bojomu ki wis ra betah. Lah iya, ning ya cerdasne anakku. Nggon apa? Ya sadurunge digertak kuwi mana wis telepon aku. heeh. Bu. Apa nduk?